Kurung rampung sebelahe wis teko ngawiti ingsun. Rau kon beda-beda ora apa-apa. Ana teko siji, wong bingung, iki lha apa bocah teko siji. Jagenan kok mriki di ora bawa jamaah. Den ditenggo teng bis. Ngono ya rukun kok. Maka ini lo cara kita menjaga bangsa yang berbeda bangsa, berbeda suku, beda agama hidup dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Penjagane yo ngene iki kale mbiyen, makane yo ya Allah. Lah mulane kiyaine santri supaya ora padu, kiyaine yo ru rukun mulo kiai niku nek cara santri didum loro ana kiai sekti ana kiai kurang sekti mulo kaya kula niki kiai kurang sekti mulo ora perlu dibatasi wong iso diinterupsi Gus wis bengi ngono ya iso tapi ana kiai sing ora iso dibatasi sapa kiai nek wis khotbah Jumat sapa sing wani ayo instruksi tip, ora wani mau khutbah mulanya supaya khutbahnya tertib ora alo-alo uang, cekli tungkat karo kon moco tek akhirnya tertib, itakullah tertib ngunik ngini-ngini, tungkatnya ucul teknya disebul kipas angin bubar mulo kiai nek tungkatan tertib itakullah begitu tungkatnya jari bid'ah, hilang tungkatnya saudara Jokowi, ngono mulanya sampai delok masjid sing kuculuk-kuculuk ini apa beli sih? Biasanya gak ada tongkate ada tongkate ini masjid ini? Kudu ada ini rana aku langsung mulai berarti orang masjid NU NU ini yang ada NU ini gue enak kan orang bodoh iso pinter soalnya dikirimu muni la ilallah sing bodoh-bodoh kerungu terus nirok no lah, ini yang liat nih, meneng tok, ketok-ketok sampai kiamat kurang rong dino ya raiso dikir sampai yang orang NU ini kan di masjid tarwai rong puluh telui itir gitu, telu likur rong puluh tarwai telu newi itir yang liat nih, walu yang bener sing ini, bener karo yang ra bener, yang ora tarwai tapi ini cara kula milih tarwai NU aman soalnya rong puluh tarweh telui witir jelas aman sesuk neng akhirat kok sing bener wolu aku duwe siso rolas nggih lah nek sing bener sing rong puluh sing kurang rolas golek nendi sampean nek tabungan kayak beduk kudu ana beduke soalnya beduk niku ngundang wong sholat sesuk nek spekere mati iso ditabu beduk beduke tapi kadang-kadang ya ora beduk ora speaker wong apa budal ning masjid di WA yo eneng aja galak-galak dari takmir nek cah cilik ngompol aja diseneni berbahagialah takmir masjid ngresiki ompol luwe gedhe ganjarane timbang nyapu kotoran godhong ngono wong aja dikancing masjid e nek speaker ilang tuku meneh ngono omahe pangeran dadi omahe takmir pleng omahe pangeran kok Baitullah kok tadi baitu takmir ket kapan wong arep salat buka ngono nek ana sing nyolong ya wis ben tuku meneh paling sing ilang ya apa ampli ngene ampli ini kecolong ning kene nang Jogja tak tukokno gampang ngono ae kala-kala kula tak nyumbang masjid pladen lagi memang gak no Islam di Indonesia itu riang gembira tapi begitu dia butuh sesuatu wong Indonesia tegas satu contoh Indonesia butuh gendera ini di gendera nih yo ngaji kebangsaan yo kayak gendera no kang ngaji kebangsaan kok rano gendera nih
gagai gendera merah putih aja ketuku tok sing merah putih. Gendera lho niku. Lho merah putih niku ketoke kita riang gembira tapi nek butuh sesuatu ora peduli. Ketika bangsa ini butuh gendera, kita rebut bendera dari Belanda. Merah putih kok sembrono sampean. Iku mbiyen njaluk nyawa akeh. Ratusan ribu nyawa niku dibutuhkan untuk mengibarkan merah putih. Mulane ana ngaji ana apa aja lali merah putih. Sampeyan gendera NU iku tek wong NU tok, Muhammadiyah mo. Gendera Muhammadiyah tek wong Muhammadiyah tok, NU yo mo. Gendera bal-balan ne wong Jeporo apa wong Kudus yo teke Persikut to. Persiku enggak. Persijep yo ora gelem. Gendera soal ono sing Coca-Cola, gendera niku Pepsi yo mo, tapi merah putih adalah milik dan harga diri bangsa Indonesia. Tekno nek ngaji merah putih jelas urusane. Udah wong Indo nih saya pengen duwe merah putih berapa ratus ribu nyawa mbien. Wong Jawa Tengah itu saking wedi dibedhi londo merah putih dikibarkan ning jero omah. Gele gawe enggak omah kei merah putih. Londo curiga cagake dikei tebu. Londo isek curiga cagake dikei gedang. Isek curiga cagake kei pari. Isek curiga cagake kei klopo. Isek curiga sesuk kowe tumpeng karo ingkung. Jare londo war badok angel. Tapi londo ora ngerti, begitu tumpeng ingkung habis, padi mengering, pisang mengering, kelapa rontok, tebu mengering, yang tersisa di dada kami tinggal merah putih. Ngono. Mulane ke ono merah putih aja ndasku thok rek sing di merah putih ini. Ndero. Penting itu harga diri bangsa kita kayak merah putih. Amerika itu acara apa mesti gawe gendera mek gendera Amerika Cina ya gendera Cina wong itu simbol kok ngono banser barang ngono ku yo nggo merah putih rakitan loro seret merah putih ngono apa duwe oh iku merah putih. Ini kalau bukan kita yang membanggakan bangsa iki sapa arep-arep wong Malaysia. Selama ini Indonesia itu jelek, bagusan Malaysia. Malaysia maju, sing biasa ning Malaysia. Tapi tiba-tiba sekarang Malaysia harus bertekuk lutut pada Indonesia. Kenapa? Ternyata Malaysia diutang Indonesia 250 triliun ora iso mbayar. Loh, ayo. Terus sembrono. Surabaya pengen duwe merah putih, ono merah putih ngadeg ning hotel Yamato dipenek suwek ngono mawon kesuwen. Wakil londo ngamuk, wamuk ditembaki wong sak Surabaya, numpang sekutu. Akhirnya Kiai Hasyim Asy'ari enggak boleh mundur. Ini Indonesia harus punya merah putih, perang melawan Belanda, matinya syahid ditulis teng resolusi jihad tanggal 22 Oktober, meledak peristiwa 10 November. Akhirnya 10 November diperingati sebagai hari pahlawan, 22 Oktober hari santri Indonesia. Bot-bote nopo pengin duwe merah putih. Lho saiki merah putih ra njaluk nyawa, mek njaluk ditekno karo ngene tok. Alasane ono sing bid'ah, sing musyrik, sing apa iku mesti zaman perang babuyute banter dadu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai,
Sedaya ingkang kalau hormati para masyayikh Klaten ingkang kalau hormati pangarsanipun Pak Lurah, sedaya perangkat ingkang kalau hormati, akhinal karim, sahabat Mas'ud, korek internasional ingkang kalau hormati, para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Alhamdulillah niki ngaji dikancani kewan cilik-cilik niki napa. Ambune penguk niki napa. Neng? Oh, pinggir sawah. Kepik nih. Niki nek tenggen kula namine muring. Nggih, soalnya kena niki muring-muring wong itu. Muring. Lho kok ana sing wis mlebu klambi. Iki mesti kepik wedok. Pun ngaji alon-alon. Niki ceritane ngaji duwe masjid ngeten ta? Ceritane ngaji di masjid anyar ngeten. Nggih. Ya. Ya. Lha kok nang kuping-kuping. Ambune masyaallah. Mboten napa-napa wong niki hiburan. Wei, sampean meneng aja rame, aja rame, aja rame. Aku wis ngaji kena kepik sampean rame. Jadi alhamdulillah sampean iki ndek masjid. Namine masjid napa niki? Al-Ma'ruf. Al-Ma'ruf. Masjid api yang ini. Nojo lali nang nggih masjid iku diparani. Kadang seneng nggih masjid tapi wegah moro. Kaya gawe bendoso. Seneng gawe ning omah mlebu. Pun jarno-jarno pun. Kersane cek tau nemplek kiai. Dados sampean tak critani niki tak critani. Menungso niku rumiyin pada zaman dahulu kala. Menungso niku dikirim kali pangeran. Menungso niku dikirim. Dikirim keng pundi? Keng langit lho. Jadi menungso niku asline ngoten mboten tiyang mriki. Sing tiyang mriki nggih bangsa kepik niku wong mriki. Ana tikus, kadal niku asli, ana celeng, ana wedhus. Niku asli mriki. Nek menungso niku mboten. Menungso niku teng langit mriku. Nggih. Menungso niku teng langit. Kampunge menungso niku teng langit. Lah terus diutus mriki ken medhun teng bumi. Pertama sing dikirim mriki niku namine Nabi Adam. Nabi Adam kali garwanipun naminipun Siti Hawa. Dikirim mriki. Terus teng mriki niku mulai gak ada anak beranak pinak duwe anak lah bareng duwe anak niku wis ora ngerti begitu gak ada anak pun mboten ngerti kale kampung halamane menungso rumangsane menungso niku asli bumi
Mula putrane Nabi Adam niku pun bantah. Jadi nabi pertama niku anake niku pun bantah. Pun boten ngandel. Nek urip niku ana aturane pangeran niku. Nek Nabi Adam tesih paham wong Nabi Adam niku nembe medhun king langit, manusia pertama di muka bumi berangkat saking kampung halaman akhirat swarga. Tapi anaknya Nabi Adam ini bablek. Engkang nami Qabil niku wis mboten ngandel. Ala Pak dunyo iki wis diatur dhewe, ora kok diatur pangeran. Qabil. Sebabnya kok Qabil ini perlahiran kene. Perlahiran bumi. Sampai akhirnya Nabi Adam ini sedo. Anaknya menungso tambah kata. Bareng anak menungso tambah kata. Tambah orang andel. Ini menungso itu asalnya tak kolam. Langit. Terus kaya orang Jepulo. Transmigrasi datang Sumatera. Bapak ini ku tesih ngerti basa Jekulo, tesih ngerti basa Klaten. Tapi anak ini ku mboten paham Jeku. Ya kulo apa meneh putune, apa meneh buyute, apa meneh canggahe, apa meneh warengi, apa meneh utek-utek sihure. Niku apa gantung sihure tarangan bodole gedebok basa. Tambah orang ngerti milo Nabi kaping kalih namine Idris nunggu mati tambah bisa ngandel tambah pun bukan ngandel lah Pak aja gawe ngopo suruh ngandel anak ini Nabi Idris suruh ngomong tambah kata Nabi Nuh tambah orang ngandel. Bahkan anaknya Nabi Nuh ini pun bantah pangeran ini raine ngomong aja wis ra ketok. Nabi Hud padha pun keturunannya pun mboten ngandel. Napa malih Nabi Saleh. Teng Nabi kaping Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh. Nabi nomor 5. Niku tambah wis ora ngandel. Apa Gusti Allah iki ra eneng. Lho sampai akhire ana nabi kaping 6. Nabi kaping 6 niki ya bingung. Jare ana Gusti Allah, ning Gusti Allah iki apa? Apa srengenge, apa rembulan, apa lintang, apa patung? Sinten? Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Sampai akhir Nabi Ibrahim patung dipecel-pecel mungsuan kali Fir'aun. Bareng sudah terjadi perselisihan, nggih. Terjadi perselisihan. Niki sampean pateni lampu niki ilang muringe iki. Pateni pateni. Sampean pateni sing iku. Kucik pindah rono kae. Lah engko nek wis bar pindah rono uripno meneh. Nah. Engko lak lunga rono. Iki pat iku paten ono sisan, paten ono sisan. Iku paten ono sisan. Cik pindah rono. Ora apa-apa. Wong pindah ngene. Kak ketok ganteng ya. Jajal, jajal. Nah. Kucik pindah rono. Boten napa-napa, kala-kala ngaji petengan. Lah mlebu irung kok. Iki mulakno wong gen kula ngarani muring. Soale tambah kata tambah muring-muring kene iki. Pun ya. Mula Nabi Ibrahim niku ya zaman Nabi Ibrahim, nabi kaping 6. Niku pun bingung iki endi goleki pangeran. Akhirnya Nabi Ibrahim niku
melakukan perjalanan gowo anak, gowo bojo. Madosi napa? Madosi petilasane wong nyembah Gusti Allah. Jadi petilasane wong nyembah Gusti Allah pertama ning donya iku nendi? Milo akhire Nabi Ibrahim melampah gowo anak, gowo bojo cilik, nggih. Golek petilasane wong nyembah Gusti Allah. Cahmburi. Ojo rame, dul. Sampean pindah rene. Kene-kene pindah dhuwur kene ya, pindah dhuwur kene. Sing metangkring-metangkring sing omong kok mau pindah ning kene pindah rene. Ayo angkatan banser, diangkati gorit kon pindah rene. Kon pindah rene sing sing cerewet niku pokoke ono sing cerewet cekel unggah nur rene. Dilungguhno kono nek ning kene sik cerewet ya dituapuk. Oh, ini kita ceritani sampean. Jadi Nabi Ibrahim akhirnya nggawa anak. Sebab ono tanggung jawab menungso niku sesuk wangsul dateng ngarsane Allah. Mula akhirnya Nabi Ibrahim mlaku goleki petilasane wong nyembah pangeran kawitan. Nggawa anak, nggawa bojo. Akhirnya kepethuk. Jadi petilasan carane ngoten iki. Carane iki petilasan nggih. Petilasan wong nyembah pangeran pertama ning donya. Niku pun berserakan watu tok. Akhire ditata kali Nabi Ibrahim watu niku. Ditata terus Nabi Ibrahim niku ndonga, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzir'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yaskurun." Ya Allah, petuk iki. Aku nitip anakku lo sing teng panggonan sing tang-tang gaene apa-apa gersang niki. Ning niki Baitikal Muharram. Dalam penjenengan panggenan wong nyembah Gusti Allah. Lho akhire karo Gusti Allah jasane Nabi Ibrahim menemukan petilasan pertama wong nyembah Gusti Allah niku diabadikan niku. Petilasane Nabi Ibrahim niku cek ora ilang, diabadikan. Sing ditata Nabi Ibrahim disebut inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarokah. Diarani Ka'bah niku. Sing ditata Nabi Ibrahim, lah panggonane Nabi Ibrahim donga nemokno tilas niku dijenengno makom Ibrahim. Jadi akhirnya uang ni roh tilasnya uang nyembah Gusti Allah sampai uang lali makamnya Nabi Ibrahim ni ku nengdi, sing diwerui malah petilasannya Nabi Ibrahim. Nah uang teng beriki kadang ribut iki makam apa makom. Padahal dalam tradisi Islam petilasan ni ku yo penting, makam yo penting. Orang kau jo iki makam apa makom, uang ku sing disebut makom Ibrahim itu petilasan. Panggonane Nabi Ismail ngrewangi bangun Ka'bah disebut Khijir Ismail. Terus panggonane Siti Hajar melayu matus banyu dipun sebat Sofa Marwa. Lha niku nggo sae. Lha mila akhire supaya wong niku mboten kelangan jejak. Nek menungso niku asline ngono ka langit, mula aja lali jejake menungso sing pertama nyembah Gusti Allah. Lah mula awak dhewe niku dikengken napak tilas namine ibadah haji. Mula ibadah haji niku napak tilas niku. Terus napa? Terakhir wong nek haji dikongkon teng sok teng pundi? Teng Jabal Rohmah. Nah Jabal Rohmah niku napa? Petuke Nabi Adam kali Siti Hawa. Nabi Adam Siti Hawa sebelum beranak pinak. Nah mula umat zaman akhir niki
umat Nabi Muhammad cek mboten kepaten obor ngoten nggih. Mula dikongkon napak tilas mriku nek iso. Nek ra iso kongkon online. Fawalli wajhaka satrul Masjidil Haram. Mula supaya iso online rono teng mriki mbangun masjid. Dadi masjidnya iki pemancar lo lokal. Pemancar internasionale teng mriki. Teng mriko, mulo sampean nek pengin selamat balik ning akhirat, mlebu omre. Mrene sebab teng jero niki makin nyambung kali Masjidil Haram. Mulo sampean nek ra tau mlebu rene aja arep-arep selamat. Dimek ngono tok. Wong menungso niku asale kok akhirat. Nyembah pangeran pertama diabadikan dados Masjidil Haram Ka'bah sing adoh online. Mula nek kepengin paralel nyambung gawe teng mriki pemancar lo lokal mangke teng mriki online mriko. Mula nek sing selamat niku teng mriko, mula sing teng mriki sing lokal ya iso selamat ning melok pemancar mriki. Lah mula teng mriki gawe sing apik cek kerasan ning masjid ini kok intine teng mriku sebab menungso niku engko mbok kapan lawas gelise wang wangsul mulih wong sampean niku mboten asli kene ngono mulane sampean niku menangan teng mriki wong ora asli kene dan iki nah mulane awak dhewe niku duwe masjid supaya napa sambung sinyal kali awal baiti budi ahli nasi lalladhi bibak katamu ba mubarokah mula di ape-ape jadi mula no gawe masjid itu ya sing ape ya bener kok yang itu niki wape itu niki ono cagak-cagak ono pilar-pilar itu niki pun ape ono menara ini pun itu menara ini urung dadi mungkin gawe menara sing wape iki dure pinten menure iki 35 menarane kira-kira menarane oh, menara kok 35 iku cebol menara ya aja 35 minimal menara 70 meter dongke menara 35, 35 menara cebol dan betul apa-apa wawe menara sing ngapik dawur ngono niku kok sae wong masjid apik ngene kok menarane 35 meter oh iku 35 meter iku Nabi Adam oh nggih nek niki nek dhuwure masjid pinten dulang ke masjid ini ke dure namanya 35 buatnya enten ini gua harus 3 kali lipat menara itu 3 kali lipat dari masjid jadi dur ternak mula orang dur ini gua ganteng lu cami beda ini gua nenggul ibu cu laksin sing gagah dur-dur gitu ya nanti cili-cili saya pak takro oke lulut gagah-gagah yang buru tentara yang cilik ini ya rapatnya pantas polisi yang itu gagah ini menara yang itu dawur sing bangun aja dawur-dawur wongi cekak tiba golek uang sing 1,5 meter ini bagian menek menara jadi ini sistem online fawalli wajhaka syatrul masjidil haram mulano masjid ini kudu ngadep masjidil haram orang itu ngoten lho niku lah niki mulane ya masjid iki dibangun soalnya awak dhewe niki kudu duwe kewajiban ngeling-eling nek menungso niku bakal wangsul malih dateng Gusti Allah cuman awak dhewe niku benjing wangsule King Indonesia wong pancene wong Indonesia tapi ya dikongkon tilik Nabi ya ada petilasan-petilasan awal parani nggih
teng Masjidil Haram moro, makom Ibrahim moro, Khidir Ismail moro. Bareng ngoten niku puncak sejarahe menungso diparani namine Jabal Rahmah. Cek eling bahwa menungso sak donya niku asale teko biyung siji bapa si, siji bapak ibu si, siji. Sing akhirnya terus pisah-pisah, ana sing pisah ning Afrika, ana sing manggon ning Arab, ana sing pisah ning Eropa, ana sing pisah ning Cina, ana sing pisah ning Indonesia. Begitu pisah-pisah, la niku waja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arufu. Akhirnya pisah-pisah, dadi bangsa, dadi suku supaya saling pangerten, ana sing ayu ganteng, sing ora pindah manggon teng Arab niku ayu kan, ganteng gagah ayu ganteng. Sing pindah Eropa dadi gedhe dhuwur rambuté ya, abang. Sing pindah Cina dadi tembem-tembem sipit si, sipit. Sing pindah Afrika dadi ireng gosong kaya kopi. Lah sing pindah Indonesia dadi pesek-pesek cilik-cilik kaya ngene iki. Lah mulo akhire awak dhewe iki kadang merenung. Kok iso sing cilik dhewe iki awak dhewe. Liyane gedhe-gedhe kok awak dhewe cilik-cilik pesek-pesek. Iki kira-kira sebabe apa? Nggih mboten usah protes. Wong Eropa niku digawe Allah pindah rono gedhe dhuwur, tinggi besar niku. Soale Eropa niku enten musim dingin. Ada musim dingin ademe ora umum. Nek digawe cilik-cilik ngene katuken mati. Mulo digawe gedhe. Soale wong Eropa niku nek wis musim dingin uripe lara. Makane wong Indonesia niki kadang ya kudu syukur. Wong Eropa niku nek musim dingin kelangan srengenge 4 bulan tanpa matahari. Nek wis ora duwe srengenge urip iki sengsarane masyaallah. Mangkane wong Eropa niku nglayap tekan Indonesia, nglayap dadi penjajah niku bot-bote napa pengen urip. Lha soalnya nek musim dingin niku ora duwe pendingin, ora duwe pemanas, ora duwe minuman hangat, ora duwe rempah-rempah, iki mati. Makanya wong Eropa niku biyen ya nyari rempah-rempah, sakniki golek minyak, golek batu bara. Untuk apa? Menghidupkan panas di musim dingin. Mula teknologine niku air condition, pemanas pendingin. Nek musim panas pakai AC pendingin, nek musim dingin pakai AC pemanas. Nah wong kene enak, ya ora adem ora panas, mula teknologine cukup sarung. Nek kepanasan niku kebut-kebut sarung, nek kademen kemulan sarung, nek adus anduk ya anduk sarung. Enak mau meriki niku mulo urip paling enak niku meriki. Wong Eropa nek musim dingin mboten duwe iwak. Mangkana iwak niku diawetaken teng Eropa pas musim panas namine sardin. Sampeyan lapo melok mangan sardin? Mungkin kali dino yono iwak anggar nyelok itu iwak lah itu iwak kodok ya enak enak yang Indonesia wongi rumah nak musim dingin dingin butuh kalori yang besar. Mulo daging diawet no, sayuran diawet no, susu diatos no namini keju, susu dibosok no namini yogurt, supaya napa bisa hidup di musim dingin. Lah wong kene saumur-umur mangan kobes urip. Saking enake wong Indonesia. Wong Arab panas iki betul-betul mulo digawe ayu ta ganteng. Supaya awake ayu ganteng mboten adus. Ayu tetep kan ganteng wong banyune angel. Wong Arab, wong kono digawe elek ratus ya tambah elek. Mulane enak. Wong Cina napa kok tembem-tembem sipit-sipit. Soale wong Cina niku nek musim dingin saljune medun, srengengene metu. Niku silaune ora umum. Krip-krip. Nggih wong Afrika napa kok digawe ireng gosong?
Ya soalnya teng mriko enten singa. Nek digawe putih diuber singa mlayu nek ndi iku nangan. Ana pene digawe ireng diuber singa langsung mengkurep ora ketok. Lah niki lho. Lah awak dhewe digawe cilik-cilik, digawe pesek-pesek ora masalah karena kita oleh Allah ditempatkan di belahan buminya paling indah, paling sentosa namanya Indonesia. Paling enak urip ning kene. Wong Eropa ra duwe ijazah, mati ra iso nyambut gawe. Wong kene ra duwe ijazah, nyetrum. Drep urip. Golek kodhok urip. Malsu rokok urip. Yo apal kula. Wajah-wajah pemalsu. Dhewe ngoten niku. Dan cekel polisi mboten napa-napa. Wong polisi wis paham. Wong gawe rokok palsu cekel ora apa-apa. Wong rokok kok ora dicekel kobong sampean. Mesti cekel lho rokok kok ora dicekel ya dicekel. Nggih, tapi kadang kula niku ya butuh berdiskusi tentang rokok palsu niku. Butuh diskusi. Merugikan negara karena enggak bayar cukai. Gitu. Merugikan negara karena enggak bayar cukai sekian miliar. Niku nek alasane pajak. Nah nek diwalik. Yang dirugikan lewat cukai itu lebih murah. Timbangane negara membuka lapangan kerja. Wah, tambah luwe gede niku jatuhnya biaya yang dikeluarkan. Gawe no penggawean, ayo. Tambah gawe no pabrik, gawe no lapangan kerja. Paling seket miliar ora cukup. Jadi dirugikan cukai sak miliar, nek diwalik piye nek negara sing membuka lapangan kerja, seket miliar ora cukup. Mending malsu meneng-meneng ngono ae. Wong sing payune ya sing tuku ya padha wong kirene aku. Sing rugi paling ya ora merugikan sapa-sapa. Ngoten nek kula. Tapi wong kula niku ya ora pemake, ora pemalsu dadi ya sembuh. Nggih, mulane Cina niku ya rada pinter nek negarane kono. Pemalsu-pemalsu ora langsung ditangkep. Ora timbangane buka lapangan kerja, biayane luwe gede, mending malsu-malsu titik nyambut gawe dhewe ndelik-ndelik sing penting ra konangan ngono ae. Lengge iki kiai kok ya masuk. Lengge. Patel fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara. Artinya kalau masyarakat tidak kerja, negara harus bikin lapangan kerja. Lalu bikin lapangan kerja niku infrastrukturnya mahal. Gak ada no pabrik, gak ada no pasar. Iku misalnya 50 miliar, 100 miliar, cukup, triliun ora cukup. Gak ada lapangan kerja. Nah, nek malsu kan saide paling ya rugine sak miliar ngono tok. Rugi sak miliar tetep luwe bathi timbangane tekor 300 miliar. Rugikannya dibalik. Nggih, mboten. Mesti mendukung kula. Cocok kok? Oh, cocok. Engge Pak polisi ini ya wis meneng ngoten mawon aja. Ora rame-rame. Nangge kaya ana pilkades. Tidak boleh mani politik. Ya jengene disalini. Mani politik enggak boleh. Tapi ngekei sodako kan ora apa-apa. Napa niki uang bensin? Ngene iki ora apa-apa. Nggih sedakoan, nek diterima masjid sumbangan. Nek diterima kiai bisaro. Pokoke aja mani politik. Lha opo iki? Jer besuki mawa. Iya, wah pinter masyarakat nek ngene. Sedako. Nggih. Ah, iso ngono ae kok angel. Sojo dadi angel. Nah. Jadi kita ini berbangsa-bangsa. Jadi Indonesia ini punya bangsa. Yang kebetulan bangsa kita ini hari ini
Iki menjadi bangsa yang unik di mata dunia. Lho bangsa ini dewe iki sampean nek paham kita ini bangsa yang unik. Bangsa yang ajaib. Sampean kadang gak kerasa karena ada yang menjelaskan ini. Apa? Pakai ya dua keunikan dan kehebatan bangsa Indonesia hari ini kok nak loro. Sing sak donya niku ora ana sing iso nek wong Indonesia. Satu. Bab agama. Agama Islam niki. Agama Islam niku lak mboten wong nabi niku lak mboten wong Pladen. Nabi niku lak wong Mekah mriko nggih. Terus tahun 500, tahun 600. Sing petuk nabi ya mboten wong Pladen. Sing petuk nabi ya wong Arab, mulo sahabat niku ya wong Arab, mulo jenenge Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ora ana sahabat kok paimen niku ora ana. Wong nabi niku wong Arab, sing petuk ya wong Arab, mboten enten sahabat kok Joni ngene ora ana. Lho nggih. Terus nabi niku pindah dateng Madinah sampai sedo. Terus Islam niku dikirim sak donya. Islam disebar. Wonten sing disebar teng Eropa. Nggih, jaman semonten sing dugi Eropa niku langsung panglima perang. Naminipun Tariq bin Ziyad. Wonten sing disebar teng Afrika. Wonten sahabat naminipun sahabat Salman Al-Farisi. Wonten iki sebar teng Cina. Sahabat sing teng Cina naminipun sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Wonten sing disebar dateng Rusia. Jadi Islam niku disebar teng pundi-pundi. Jadi Islam niku bar Kanjeng Nabi bergerak hampir ke semua negara, hampir ke semua benua. Hari ini dino iki sekarang ngapa meneh? Hari ini dino iki sekarang sampean delok. Yang bergerak ke Eropa berhenti mandek. Tidak berkembang. Yang bergerak ke Rusia mandek tidak berkembang. Yang bergerak ke Cina mandek tidak berkembang. Yang bergerak ke Eropa mandek dan tidak berkembang. Tapi yang bergerak ke Indonesia berubah menjadi kekuatan Islam terkuat dan terbesar di dunia. Ayo. Ini yang orang udah tahu mikir gitu loh. Jadi Islam itu ojo sampean pikir melaku rene tok. Bergerak ke seluruh dunia muter kabeh tapi begitu sing mrene bergerak ke sini hari ini dadi Islam paling kuat sak donya wong salat paling akeh wong Indonesia nggih wong ngaji paling akeh Indonesia masjid paling akeh teng Indonesia wong jilbaban paling akeh wong Indonesia pesantren paling akeh teng Indonesia wong haji paling akeh Indonesia yang lain berhenti kenapa yang ke Indonesia berubah menjadi kekuatan Islam terbesar di dunia inilah kebanggaan kita jadi wong Islam Indonesia mula nojo kok kita Islam tertindas jari sopo saiki usum wong ngene niku Islam harus dibela di Indonesia. Eleh wong kabeh wis Islam, malah akhire kowe ngrusuhi wong Islam dhewe sing kok kepruki malah padha Islam. Islam meno ayo. Itu satu. Kebanggaan kedua hari ini, apa kebanggaan kedua sebagai orang Indonesia? Kebanggaan Indonesia hari ini adalah tentang persatuan. Arab satu bangsa bisa pecah jadi puluhan negara. Eropa satu bangsa pecah jadi puluhan negara. Cina satu bangsa pecah jadi puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu dalam bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Ayo. Dan hari ini bangsa dan negara dan orang beragama paling riang gembira Indonesia. Paling bergembira wong Indonesia agamane. Nyenengno. Ayo. Mendino kumpul, duwike yo gak entek. Mendino ning duwike ra entek-entek.
isek iso nggih masjid gedhe. Mulane akeh sing wis ra gelem kumpul, alasane bid'ah, bid'ah. Soale kumpul ngentekno dhuwit. Lha saiki sampeyan ngitung, mana ada kekuatan Islam yang seriang gembira Indonesia? Baryoyo, gembira ria, halal bihalal. Ayo esok sore awan bengi dari istana sampai RT. Rame kabeh. Ayo. Endi ana sampean goleki negara Islam liyane baryoyo kluthik mlebu oma. Nek wis halal bihalal, kacang payu, marning payu, kok rengginang payu, coklat payu, aqua payu kabeh bendino muter. Bar ngono walimatu safar, pamitan haji, pengajian ning dindi sing terbangan sampai pegel nutuk terbang. Ayo. Kiai ne sampai pegel ngladeni pengajian. Ayo. Niku dereng rampung mangke peringatan hijriah. Sak derenge niku kawinan. Ayo deloken kawinan rahamene ra umum. Saulan besar kawin ning dindi ayo. Kau ape rapi son payu, dangdutan payu, organ tunggal payu, selawatan payu, gedang payu, ayo rame tero payu, tindo payu, son sistem laku kape. Sawen yang bareng ngono peringatan hijriah, pengajian nendindi sampai saiki rung rampung peringatan hijriah, sesok saparan, nyo bar saparan mulutan. Nanti ono entek enggak ada habisnya. Bar ngono terus ono khol bakdo mulut khol qadiriyah. Bar ngono isih ono rejepan. Bar ngono isih ono sabanan khol bersih desa sedekah bumi ono entek. Terus padusan. Adus bareng menjelang Roma, Roma terus riposo, kolek payu, mercon payu. Ayo panci rusak payu seret karo cah cilik-cilik arep sahur karo sahur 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 sampe arek cilik urung katokan melu keliling sahur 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 ora sahur sak karepmu. Terus kok halal bi halal, mana ada orang punya tradisi ngumpul, negara lain gak ada. Makanya Islam di Indonesia riang gembira lha iki sebab nopo? Ya sebab barokah para sesepuh, barokah wong tua-tua ini dewi mbiyen saking memahami bahwa kita ini sebagai sebuah bangsa sing bangsane dewi ini mboten main-main. Dan di zaman jangan pernah kemudian menganggap makane Islam itu maju, makane bangsa ini tertib, karena bangsa ini dari dulu memang bangsa yang maju dijajah londo, londo lungo, tunjep wetenge nganggo bambu runcing ilang londo, jajah Jepang, sewunjep ilang. Bangsa kita ini bukan bangsa yang tidak pernah maju, maju terus kita mbiyen nggak tahu mundur. Tapi sampean mocokan bangsa kita terbenam, bangsa kita adalah bangsa yang kalah. Cari sopo, londo sing gede-gede ditunjep ning kene pinggat kok. Mangsane jadi londo mbok kira menang ya ora saking akeh teko tadi suwe ngetokno. Lha iki sampean sak dengkul lho nek iso mateni wong sak mono-mono gedhe ini. Nah ya ampuh. Lho, sampean menang. Makane bangsa kita ini dari dulu bangsa yang standar, stabil. Uang duwe cerita punya bangunan besar, piramid. Kene yo duwe mboro. Kudur, rapanya yang malu bangsa ini. Ayo, teman duwe apa? Petuk wong londo, wong Eropa. Mereka mengatakan negeri kami romantis karena kami punya kisah cinta Romeo dan Juliet. Wong Cina duwe cerita, aku yang duwe cerita sampai engtai. Wong Arab duwe Kais dan Laila. Apa sampean ra duwe? Duwe, ande-ande lu lumut. Padha duwe ne. Ayo. Lho sampean sik kelingan to. Le dole si ande ande lumo. Temurun ana putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ayu rupane. Leceng abang iku kang dadi arane. Bu ibu kula mboten purun. Bu ibu kula mboten mudhun.
Najana yu sisane si yuyu kangkang. Aku pengen ngerti yuyu kangkang itu sopo lah ngono yo. Bagian icip-icip tok ing sopo. Pengen ngono aku makame ning ndi tak ziarohane. Wong lanang kok icip-icip tok. Ngono. Akhir terus ledole si ande-ande lumo. Temuruna ana putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ala rupane kleteng kuning iku kang dadi arane. Bu ibu kula inggih purun, bu ibu kula inggih mudhun. Nadyan ala menika kang kula suwun. Hebat iki ande-ande lumut iki. Iso bedakno masih elek orisinil, masih mengkilat mustakmal. Lagi ande-ande lumut ngene tidak tertipu oleh penampilan masih elek mambu telek orisinil masih mengkilat mustakmal. Sisane yuyu kang angkang dulu dadi wong lanang ngono ora kok delok mengkilat ya. Akhirnya kena sing wis mustakmal. Duh. Kita juga punya kisah cinta. Kalau orang Eropa cerita tentang orang kuat namanya Samson, orang Arab cerita wong kuat jenengane Samson, kene duwe Bandung Bondo. Koso. Orang Eropa duwe cerita ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, kene duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe kewan iso ngomong jenengane kura-kura ninja Tom and Jerry, kene duwe kancil nyolong di nimun apa bedane. Ayo dunia ini kadang bangsane dhewe iki dielek-elek terus seolah-olah kita ini bangsa yang tertinggal. Cari sopo? Ayo Eropa duwe bedil pancen negara senengane perang awak dhewe. Cukup arit ini, cukup bung arit beres. Makanya saya menuju gumun. Kehidupan manusia bersenang-senang. Kalau sudah sendirian bersenandung nyanyi, ngoten niku. Nyanyi mesti duwe kanca alatmu musik. Sampeyan delok alat musik wong Arab terbang niku. Seko kayu karo kulit templekno paku beres. Gawe ora angel wong kulit karek ngetok, karek meleh, kayu karek ngedok. Eropa alat musiknya nopo gitar, gitar karek gawe kayu terus ditekuk kayak ita tali ngono doae cukup. Ayo cukup gampang gak ini. Tapi bangsa Indonesia punya alat musik namanya gamelan, terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Duh, gak iso. Ben kok ari sembrono karo bangsane dhewe. Kalau orang Eropa pernah menaklukkan mana? Orang Cina pernah menaklukkan mana? Selalu diceritakan bangsa penakluk. Tapi tunggu, Eropa pernah ditaklukkan sebuah bangsa yang sama menaklukkan Cina, yang sama menaklukkan Arab, menaklukkan Eropa, bangsa penakluk namanya Mongolia. Mongolia, Mongol dipimpin rajanya namanya Genghis Khan. Genghis Khan menaklukkan seluruh dunia. Cina ditaklukkan, Arab ditaklukkan, Eropa ditaklukkan. Tapi begitu Mongol menaklukkan Nusantara, ditabrak kali Kertanegara, ludes habis di Selat Malaka. Satu-satunya bangsa yang bisa menaklukkan Mongolia adalah bangsa Nusantara. Ayo. Lengono kok terus tiba-tiba Wak Dewi merasa, alah, bangsa cili-cili, ini. Alah bangsa ini, jangan. Kita ini bangsa, makanya produk-produk Indonesia ini produk peradaban yang sangat maju. Karena apa? Negeri kita dari dulu maju. Tahun 300 kene wis duwe kerajaan, namanya Kerajaan Kutai Kartanegara. Tahun 400 duwe Kerajaan Tarumanegara. Tahun 600 duwe Kerajaan Mataram Hindu di Jawa Tengah lho. Nek wong kono duwe alat, duwe anu, duwe sekolahan, kene duwe Universitas Nalanda terbesar se-Asia ada di Nusantara.
Mereka punya kitab hukum negara, kita punya negara Kertagama. Sana punya kitab sosial, kita punya kitab Sutasoma, karya Empu Tantu, Tantular duwe kabeh bangsamu lho. Mulane bangsane dhewe iki paling tertib, omong sak omong paling apik omongane wong Jawa. Lho. Ana pangkate, omong sak omong sing ana pangkate iku meng omongane awak dhewe. Ana pangkate turu, ana pangkate tilem, ana pangkate sare, ana pangkate nendra. Tapi medun ya ana, micek ya ana, batang ya ana, ndekok ya ana, kuwi tergantung menungsane. Ana pangkate dahar, mangan, dahar, maem. Ana tekan dhuwur ya ana, ana sing menisor, mbadok, nguntal ya ana kabeh. Jekek lho ana kabeh. Ayo mati sedo kapundhut marak sowan ngarsanipun Allah ana swargi ana mengisor ya ana mudyar bongko lho bong lengkap bangsa kita bangsa paling lengkap bahasanya tur nek arane apa-apa bangsane dhewe niki detail ora sembarangan wong Inggris ngarani pari ya namanya rus Eberais wong Arab rus wong Jawa ya delok nek isik cilik ning sawah jenengane wi wine nek wis ditandur jenenge pari nek dipanen jenenge gabah wite jenenge damen nek wis diselep sijine jenengane pecah kulit siji jenengane beras nek cuwil-cuwil jenengane menir lah nek ditang jenenge sego nek dibuntel godhong jenenge lon dong buntel janur jenenge kupat ora dibuntel jenenge segotok nek sijian jenenge upo nek silite gosong intip diublek-ublek bubur ora kepangan garing jenenge karak nah lo komplit wong Arab tiba ini sakoto ngono tok nah wong kene ya delok tibane sik mengarep njungkel lambene dhisik nyosop glundung-glundung kok koprol mburi ngeblak jengkelit jengkang gelempang dik ndekok oh komplit bahasane dhe ayo makane bahasane dhewe niku keren gue mlebu lambe to ku pedes tinya ya. Vitamin ke penurun darah nih penurun darah tinggi itu malah menambah darah tinggi emosi soalnya ini bangsa makanya ketika bongsone dewe ini wis maju hari ini kita ngerasa no bahwa bangsa kita ini kuatnya luar biasa covid bangsa liane kalang kabut bangsane dhewe nyantai sing mati ya mek pira wingi niku enten sing mati kata tapi sing nyiso sakmene akeh kan sing akeh sing nyiso timbang sing mati nggih begitu divaksin beres pun divaksin sedo ya ya wis nek ana sing ra gelem divaksin kene tak kei hadiah umroh nggih sapa sing ora divaksin melu kula umroh engko nek ajeng umroh lah mesti divaksin. Booster mesti ora gelem ya dicek getihmu. Nah, ini bangsa kita bangsa yang maju. Mangkano kene iki Islam iki ya maju. Islam paling maju ya Indonesia. Dan konsep-konsep dasar Islam niku iso diterapno teng mriki. Iso dadi siji. Makanya waktu kiai ulama-ulama wali teko Islam itu kepethuk bangsa yang maju piye carane Islam tidak merusak bangsa yang sudah jadi mulane bangsane dhewe ya wis titipno Kanjeng Nabi wong sing beda-beda dadi siji ayo urip bareng saling tanggung
jawab milo enten kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati. Mula wong beda-beda dadi iki siji jenenge ra'iyah. Ra'iyah niku dados bahasa Indonesia jenenge rakyat. Rakyat niku saking Kanjeng Nabi. Mula wong beda-beda saling tanggung jawab niku rakyat. Rakyat nek dadi siji jenenge musyarakah. Mula ana istilah masyarakat. Nek ana bedaan pendapat rembukan sing apik wasyawirum fil amri ana musyawarah. Berhubung biyen sing gawe kaya ngoten niku mila akhire musyarakah ra'iyah panggonane diarani wilayah karena daerahe para wali. Wilayah niku sing akhire berubah menjadi NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mula awak dhewe santri penerus para wali NKRI harga mati. Lho tepuk sing banter, gak usah sungkan-sungkan. Lha mula Indonesia niki dadi pimpinan tertinggi Majelis Permusyawaratan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat. Mula awak dhewe iso dadi siji rukun kaya ngene iki. Makane peran terbesar sekarang setelah punya negara, punya bangsa adalah ayo jaga kerukunan karena kita ini puluhan bangsa, suku, agama menjadi satu negara kesatuan Republik Indonesia. Mula ayo menyatukan hamba-hamba Allah yang ada di Indonesia. Mula baryoyo dirukune dadekne siji halal bi halal. Ono kawin dadekne siji rukun jenenge walimatul arus. Ana arep lunga haji dirukunno dadi siji jenenge walimatus safar lho. Ana peringatan hijrah dadekke peringatan hijriyah pengajian lah. Mula santri niki kiai tetep ngrukunke sapa mawon dadekke siji. Sembayang rukun, nek urung kumpul dienteni. Mula azan zuhur setengah rolas kadang mundur tekan setengah telu soalnya urung teko kabeh sing rukun. Allahu akbar, Allahu akbar, aing urung teko robbana ya robbana isih urung teko tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe nek ora teko baru diuruki anjang-anjang lho. Siji rukun sing liyane kadang wis semua rukun langsung plencing-plencing ngono ka iso. Nek santri terusane para wali selalu menjaga kerukunan ndonga. Ni rukun nek kiai sing ndonga kiyaine tok liyane amina. Amin amin. Amin amin. Nek kiyaine wis apa santri wis pekel. Amin. Paham. Kiai ini langsung walhamdulillahi robbil alamin. Sing liyane wis semua bareng donga ijen-ijen umum. Terus semua ngangkat tangan mek meneng ngene tok. Lah iku engko merusak kebersamaan. Maka bangsa sing model ngono ku mesti remuk bangsane teng pundi-pundi. Ngene dhewe rukun. Akhirnya sing njaluk donga bareng-bareng disatukan kali para ulama budal teng alun-alun ku Kudus lahirlah Kudus istighosah Kudus berdikir akhirnya begitu tekan alun-alun nopo Kudus rukun kape ure bareng kape bakul bakso yo melu budal bakul tahu budal bareng melok dikir bakul arum manis bakul kopi bakul tas bakul budal kape rukun. Menungsone rukun ekonominya berputar lho nek gak santri gak iso ngono iki. Liyane mangkano kadang sing rapate gelem modal iki bidah musyrik ngono niku. Rukun jadi satu. Selawat. Selawat iku ijen-ijen yo gak popong, ibu-ibu biasanya selawatan. Sing model santri kaya ngene iki ya. Marhaban ya nurul aini marhaban marhaban marhaban
jadal husaini Allah marhaban marhaban, model santri duror. Wassalamun zamirun lakini atajadat. Ini santri duror, ini santri asli jekulo platennya. Ya Rasulullah salamun alik, ya Rafi Asyad adfadai haji, ya wailal jud, ya wailal jud. Nah, ini sholawatan ini ngunuhi woy aku ini kabeh iso meh melu, ini sampean sholawatan wong kampung ra iso melu ngrungono tok sampean egois sampean yo. Mbok gawe lagu-lagu sing ibu-ibu iso nirokno. Aja kok kok padakno santri kabeh yaman kabeh iki jekulo. Aja kok keri cokot boyo ae. Gawe lagu-lagu, mbok lagu dangdut opo ngono. Selawatane tetep selawat, lagune lagu sing ibu-ibu paham. Nggih. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Joko tingkir wali Jawa ngono ten niku. Aja kok joko tingkir ngombe dawet. Lho ngono. Selawatan niku sing ibu-ibu iso nyonto. Mulane selawat ibu-ibu biasane sing dangdutan. Ana sing senengi indianan, indianan. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rasul niru kape anfata ya jiratal nakhnu jiranum milih zani wal ariful bantaha wassofa wal bay tumhiho mate haruhi tumhiho India nih enggak ono sing lagu Jawa ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam Anglia numpak oh coba ana sing lagi putus cinta ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah. Yen arep cerita karo sapa coba beda-beda selawatan, begitu ditangani para ulama selawatan sing beda-beda mampu merekatkan kebangsaan. Dua diagnosisi budal teng alun-alun ku kutus, nek wis budal teng alun-alun kutus sepanduk payu, slayer payu, tahu payu, gagang pancing payu ngene. Kare sing teko sapa, nek sing teko kok Habib Syekh sing rawuh kain putih payu ya hanana ngene kabe. Nek sing teko kok mafia selawat kain ireng payu ireng kabe. Segala yang ada dalam hidupmu jos. Lho niku
rukun kabeh. Di tangan para ulama solawat yang rukun keu. Wow, begini loh. Jadi kita jaga bangsa yang berbeda-beda terikat dalam satu negara. Mari kita jadikan agama untuk membangun kebersamaan. Wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Liyane wis semohan iki selawatan bisa mengumpul, tapi nek santri tetap aja membangun kebangsaan dengan kumpul. Terus ana wong mati. Sing isek ngumpul santri telung dino ngumpul, pitung dino ngumpul, tang puluh dino ngumpul, satus dino ngumpul, setahun khol ngumpul, sewu dino ngumpul kabeh. Nah nek wis ngumpul, anggur Cina payu, jeruk ponkam payu, sate payu, besek roda ekonomi berputar. Apa menan nek wis ziarah ning makame gurune bis pariwisata payu, Haryanto payu nggo ziarah Wali Songo, tekan nggon Wali Songo sego payu, dodolan sego nyambut tamune para wali, dodol kathok payu, dodol tasbih payu, tukang ojek ning Muria payu, dodol Parijoto payu, dodol sarung payu, dodol banyu makam payu, ayo gembili payu, uwi payu kabeh, roda ekonomi berputar, bahkan copet iso urip ning makame para wali. Ayo ngene iki lho, kebersamaan kayak ini mahalnya luar biasa. Terus sampean delok nek ning makam, ya rukun to nek makam. Apa eneng makam padu? Ora eneng rukun. Rombongan sak bis ndipi-ndipi ning pojok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rukun sebelahe teko sak pojok rombongan sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ora ana gentenan menengo sik ora eneng. Beda-beda bareng sebelahe rombongan ila kadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Apa ana sing komplain sing fasih kiai? Ora. Sebelahe ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah wa kunu aunana lillah azana Allah bi fadlillah. Rukun iku rung rampung sebelahe wis teko ngawiti ingsun. Rukun beda-beda ora apa-apa. Ana teko siji, wong bingung, iki lha apa bocah teko siji. Jagenan kok mriki ora bocah jamaah dan sama-sama dibae buka jaket, go semek cilik. Rukun sing den ditenggo teng bis. Ngono ya rukun kok. Maka ini lo cara kita menjaga bangsa yang berbeda bangsa, berbeda suku, beda agama hidup dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Penjagaannya yang ini kalian biar maka ando yo ya Allah. Lemulano kiai ini santri supaya ora padu, kiai ini yo rukun. Mulo kiai ini gue cara santri di dom loro. Ana kiai sekti, ana kiai kurang sekti. Mula kaya kula niki kiai kurang sekti. Mula ora perlu dibatasi, wong iso diinterupsi. Gus wis bengi ngono ya iso. Tapi ana kiai sing ora iso dibatasi. Sopo? Kiai nek wis khotbah Jumat sopo sing wani ayo? Interupsi tip, ora wani mung khotbah. Mulane supaya khotbah tertib ora alo-alo wong cekel tungkat karo kon maca tek. Akhirnya tertib, itakulloh tertib. Gue ngene-ngene, tungkate ucul, teke disebul kipas angin bubar. Mulo kiai nek tungkatan sep tertib, itakulloh. Begitu tungkate jari bid'ah hilang tungkate, saudara Jokowi ngono. Mulan sampean delok masjid sing kuculuk-kuculuk ning apa polisi? Biasane kan tungkate. Ana tungkate niki mesti. Kudu ana
Nek ra ono aku langsung mulai. Berarti ora masjid NU. NU yo ngono. NU niku enak sampean. Wong bodoh iso pinter. Soale dikiremu muni la ilaha illallah sing bodoh-bodoh krungu terus nirok. No lah nek sing liyane meneng tok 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 meneng. Sampai kiamat kurang rong dino ya ora iso dikir sampean. Wong NU niku nek di masjid tarwae 20 teluwi itir. Ngeta 23 20 tarweh telune wi itir sing liyane 8 sing bener sing endi bener karo sing ora bener sing ora tarweh tapi nek cara kula milih tarweh NU aman soalnya 20 tarweh telui witir jelas aman sesuk ning akhirat kok sing bener 8 aku duwe sisa 12 nunggu lah, ini sing bener sing 20, sing kurang 12 golek nanti sampean. Ini tabungan kayak beduk kudu ana beduke soalnya beduk ini ngundang wong sholat sesuk ini speakernya mati iso ditabu beduk beduke, tapi kadang-kadang ya ora beduk, ora speaker wong apa budal ning masjid di WA ya eneng aja galak-galak dari takmir cah cilik ngompol aja diseneni berbahagialah takmir masjid ngresiki ompol luwe gedhe ganjarane timbang nyapu kotoran godhong ngono wong aja dikancing masjide nek speaker ilang tuku meneh ngono omahe pangeran dadi omahe takmir. Omahe pangeran kok Baitullah kok tadi Baitut Takmir. Ket kapan? Wong arep salat buka ngono. Nek ono sing nyolong ya wis ben tuku meneh. Paling sing ilang ya apa ampli. Ngene ampline kecolong ning kene nang Jogja tak tukokno. Gampang ngono ae kala-kala kula tak nyumbang masjid Pladen. Lha memang gak no. Islam di Indonesia itu riang gembira, tapi begitu dia butuh sesuatu, wong Indonesia tegas. Satu contoh. Indonesia butuh gendera. Iki ndi genderane? Yo ngaji kebangsaan yo kei gendera no, Kang. Ngaji kebangsaan kok ora ono genderane. Kayak gendera merah putih aja ketuku tok sing merah putih. Gendera ne lho niku. Lho merah putih niku ketok kita riang gembira tapi nek butuh sesuatu ora peduli. Ketika bangsa ini butuh gendera, kita rebut bendera dari Belanda merah putih iku aja sembrono sampean. Iku mbiyen njaluk nyawa akeh. Ratusan ribu nyawa niku dibutuhkan untuk mengibarkan merah putih. Timulane ana ngaji ana apa aja lali merah putih. Sampeyan gendera NU iku teke wong NU tok, Muhammadiyah mo. Gendera Muhammadiyah teke wong Muhammadiyah tok, NU yo mo. Gendera bal-balane wong Jeporo apa wong Kudus yo teke Persikut tok. Persiku enggak. Persijep ya ora gelem. Gendera soalnya ono sing Coca-Cola, gendera niku, Pepsi ya mo, tapi merah putih adalah milik dan harga diri bangsa Indonesia. Tekno nek ngaji merah putih jelas urusane. Udah wong Indonesia pengen duwe merah putih berapa ratus ribu nyawa mbiyen. Wong Jawa Tengah itu saking wedi dibedhe londo merah putih dikibarkan ning jero omah. Gelek gawe ning gawe omah kei merah putih. Londo curiga, cagake dikei tebu. Londo isih curiga, cagake dikei gedang. Isih curiga, cagake kei pari. Isih curiga, cagake kei klopo. Isih curiga, sesuk gawa tumpeng karo ingkung. Jare londo arep badhok kowe angel.
tapi londo ora ngerti. Begitu tumpeng ingkung habis, padi mengering, pisang mengering, kelapa rontok, tebu mengering, yang tersisa di dada kami tinggal merah putih. Ngono. Kula no ke ono merah putih aja ndas kutho rek sing di merah putih ini. Bendera. Penting itu harga diri bangsa kita, kayak merah putih. Amerika itu acara opo mesti gawe gendera mek gendera Amerika, Cina yo gendera Cina, wong itu simbol kok. Ngono banser barang ngono ku yo nggo merah putih, rakitan loro seret merah putih ngono. Apa duwe oh iku merah putih. Ini kalau bukan kita yang membanggakan bangsa iki sapa? Arep-arep wong Malaysia. Selama ini Indonesia itu jelek, bagusan Malaysia, Malaysia maju, sing biasa ning Malaysia. Tapi tiba-tiba sekarang Malaysia harus bertekuk lutut pada Indonesia. Kenapa? Ternyata Malaysia diutang Indonesia 250 triliun ora iso bayar. Loh, ayo. Terus sembrono. Surabaya pengen duwe merah putih, ngono merah putih ngadeg ning hotel Yamato dipenek suwek ngono mawon kesuwen. Wah, londo ngamuk, ngamuk ditembaki wong sak Surabaya, numpang sekutu. Akhirnya Kiai Hasyim Asy'ari gak boleh mundur. Ini Indonesia harus punya merah putih, perang melawan Belanda, matinya syahid. Ditulis teng resolusi jihad tanggal 22 Oktober, meledak peristiwa 10 November. Akhirnya 10 November diperingati sebagai hari pahlawan, 22 Oktober hari santri Indonesia. Bot-bote napa pengin duwe merah putih. Lho saiki merah putih ra njaluk nyawa, mek njaluk ditekno karo ngene tok. Alasane ono sing bid'ah, sing musyrik, sing ngopo iku mesti zaman perang babuyute banter dadu. Lho itu harga diri bang. Bangsa mulai sesuk nek ana acara ngene tekno ning ngarep kono sing gedhe. Ngarep masjid kaya gendera merah putih. Iki duduk dak itu duduk masjid Hizbut Tahrir nek ro. Iki dulu masjid HTI, masjid wong NU merah putih. Lha ngono. Bangsa iki begitu njaluk perang budal. Jenderal Sudirman paru-parune siji budal perang. Demi apa? Demi Indonesia biar bangsa ini merdeka. Budal perang paru-paru siji. Nah saiki lho gudiken BPJS rung medun ribut. Pancen ora kelas pejuang kok. Nangge. Bung Karno untuk bangsa itu berperang melawan Belanda. Piye carane merdeka? Padahal Belanda itu lulusan terbaik sekolahan agar bisa menjadi pegawainya Belanda. Tapi Bung Karno tidak memilih menjadi pegawainya Belanda, tapi berdiri di depan rakyat Indonesia bersama-sama merebut kemerdekaan bangsa Indonesia. Merdeka begitu bilang atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta. Takoni karo londo, bangsa mana yang menyerahkan negaranya untukmu, Bung? Enggak jawab Bung Karno. Raja Jogja jawab, negara kami untuk NKRI, tanah kami untuk NKRI. Raja Solo, Raja Aceh, Raja Palembang, raja-raja Nusantara mengatakan, tanah kami untuk NKRI. Lho ngono saiki wong Plaheden iki, tanahe kegusur sak meter, ribut tekan Mahkamah Agung. Pancen ora kelas blas. Ora kelas blas ngono. Dijaluk gawe masjid saidik menyung. Kudune ngerti kan masjid ngene sakmene gedhe ne halamane mek semene geser ngono. Nongge tukokno iki sing omah sebelah kene tak gaekno omah njobone kono ngono. Ora jembar masjide. Masjid sakmene gedhe ne kok halamane cilik ngene. Nongge. Apa ae? Iki ya ini. Lha ya dongakno masjid jembar. Tapi masjid aja jembar-jembar, Ding. Lha mriki niku wong masjid paling gedhe sak donya iki pisan.
mulanya nek subuh sampai isek longgar kuwi ya kan gedhe. Nek Mekah niku kan masjid cilik. Masjidil Haram niku cilik, mulane ketekan jamaah ora kamot wong masjide cilik. Sampai sesek-sesekan ngene wong masjid cilik. Niku kan masjid gedhe. Sampai begeke-begeke ora nyenggo luang lu saking gedhe nek masjid. Mulane jenenge Masjid Jami, Masjid Agung. Lho hal-hal kaya ngene iki mari kita jaga. Kalau bukan kita siapa? Gitu loh. Hari ini kita punya dua prestasi dunia sing wong donya ora iso. Apa? Puluhan bangsa, agama dan suku bisa bersatu dalam satu negara. Islam kemana-mana berhenti, tapi yang ada di Indonesia tumbuh subur menjadi kekuatan Islam terbesar di dunia. Dadi sesuk awak dhewe sowan Kanjeng Nabi yo enak, pede rombongane ya. Akeh dadi Zumaron perrombongan akeh gayane tok siji nek sahabat ya assalamu alaika zainal anbiya'i assalamu alaika sahabat rombongan teko Yaman assalamun muzdamirun rombongan Yaman. Begitu rombongan Indonesia, ya Nabi salam alaika. Rombongan konti niku Jawa yang Nabi. Lagu apa? Perahu layar. Ngono lho, karena umat-umat kayak kita itu dikangeni karo Kanjeng Nabi. Nabi ku kangen karo awak dhewe. Jadi sapa? Sampeyan kangen Nabi, Nabi yo kangen. Mula ana cerita, biasane nek esuk-esuk Kanjeng Nabi wungu niku sahabat betake girbah. Girbah niku kantong banyu saking kulit. Lah satu ketika pagi-pagi niku ora ana sing gawakno banyu. Takon endi sapa sing gawa banyu mboten enten Kanjeng Nabi. Ya wis nek gak ana sing gawa banyu iki ana banyu. Astane Kanjeng Nabi medal ba, banyu medal toyo. Isine lagi banyu. Melantir iki astane Nabi iki banyu. Akhirnya ada yang atas, ada yang wudhu, ada yang ngombe, sak seneng bareng waktu ini Kanjeng Nabi ndangu Kang, sahabatku, imane sapa sing paling apik? Nggih iman panjenengan Kanjeng Nabi, lho ngaku iman ya pantas wong aku nabi. Imane sahabat Kanjeng Nabi, lho sahabat ya pantas wong petuk aku. Imane malaikat, eh malaikat petuk Gusti Allah nek iman ya pantas. Imane sinten sing paling sae Kanjeng Nabi? Imane umatku zaman akhir sing ra tau petuk aku tapi ngandel iman karo aku, merekalah yang kurindukan nanti di hari kiamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lah iku sapa? Ya awak dhewe. Ya Nabi salam alaika. Rombongan sapa iku? Jawa Kanjeng Nabi. Ana sing ya Nabi salam. Rombongan kanti niku keng Jawi, tapi kita meninggal dalam keadaan patah hati. Ya nar cerita. Nah, iki lho. Makanya mari kita jaga sistem kebangsaan yang indah seperti ini, ayo dijogo kebersamaan. Ulama meletakkan sendi-sendi kebersamaan agar kita jaga, dan sampai hari ini tradisi bersama itu masih berjalan, tidak kurang satu apapun. Fa insya Allah bangsa ini ke depan akan tetap menjadi bangsa yang riang gembira, yang riang gembira. Amma ba'du. Duh, aku kayak mukadimah, kayak pembukaan. Oh, enggak pembukaan. Ya ama batu kan. Pit mau wis ama batu dere. Nah, saiki ge ama batu sakjane kula niku sik kerasan ngaos niki. Tapi iki ni wis tekan jero-jero. Ono sing wis tekan kene iki lho. Apa tak buka ono sampean ning kene. Asli ono sing wis tekan kene iki. Karek saiki nen. Untutuk niku kira-kira iki. Loh, ono sing ngene kok kondur kene pisan. Pinggir udel ono. Ono sing ning kelek bareng. Pak ono sing wis meh mlebu kuping. Ya Allah, wis nek durip nemen lampune sing padhang sik ketok. Ben ro kiai bagus. Urip no. Lampu sing padhang. Encep nemen.
Yo cek Padang. Yo ilang ta. Nah pancen ini nakal kok muringi kira ini cok mengkono yo rai. Wei zaman urip no. Di tukang lampu ne. Mulai pisan. Oh iki. Ora kok. Wah, ketok. Ono sing mlebu kethu pas. Jadi. Oh, dang kabeh. Ya Allah, krasa kabeh saiki. Loh, ora gelem. Oh, ini gila. Pikir sawah nih. Masjid mewah, mepet sawah. Nanti kok ora padang. Weh, burung. Ngapain kita ulo? Ganteng betul. Oke. Wah, ya Allah. Dene iki lah. Dadi kabeh wong duwe bangsa, awak dhewe ya duwe. Semua akhirnya mendapatkan haknya masing-masing, punya bangsa yang merdeka. Kene duwe Indonesia. Pokoke muga-muga masjide masjid barokah. Bangsane bangsa barokah. Kita panjenengan sedaya diridani Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Alaihim al-maghdubi alaihim al-dhalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Ridhoka ya Allah, syabbana ya Allah. Wa bihaqqi rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimu sholata faj'al 'abdan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minath thamarati lam yashkurun. Ij'al auladana dhurriyyatana talamidan ahlil 'ilmi 'alil khair, ahlis shalah, ahlil 'ibadah, ahlil Qur'an. Wa'udzu billahi minash shaitanir rajim. Liabaina ummahatina masyayikh masyayikhina wa jaddati wa jaddatil wa jami'il masyayikh platen. Wajamil masyayikh wa syuhadai Indonesia, Allah mufir lahum warhamhum wa'afi mafwanhum. Allahumma la tahrimna ajruhum wa la taftinna ba'adhum wa firlana wa lahum. Allahumma jalan qabrum wa tamiradil jinan. Allahumma jalan rahmatan furadiyah minal kubur. Minal ilahi lalallah Muhammadur Rasulullah biyaqin al ma'inna arjila rabbika radiyata marudiyah. Fadukhuli fa'ibadih wa dukhuli jannati. Berduka ya Allah, ilahi ya karim tamim bina'ana. Ilahi ya Karim tamim bina'ana dal masjid ya Allah. Ilahi ya Karim tamim bina'ana bijahil Mustafa sahil alaina. Ilahi ya Karim tamim bina'ana bijahil Mustafa sahil alaina. Ilahi ya Karim tamim bina'ana bijahil Mustafa sahil alaina. Ilahi ya Karim tamim bina'ana bijahil Mustafa sahil alaina. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada wa hayyi lana min amrina rasyada wa hayyi lana min amrina rasyada. Yaqi Rabbana innana sami'na munadiyul iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli. Pak Banser.
طحين قربان وبهذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ما فيهن بالتوحيد أمطار الجود إلهي على أهل الوجود تسيج ولسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر القدرة كشفت